Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa. Panjenengan badhe kula dherekaken Maiswara Adi ngrembang kabar nyata ingkang linuwih warta paling anyar babagan banjir ing Ungaran. Miturut isih, salah siji korban kondisi wektu iki nggawe dheweke lan warga liyane rumangsa kuwatir bakal kedadean hal padha pas cuaca ala bali kedadean. Banda lan barang duwene lan marga liya sing dadi korban banjir entek kegawa arus amarga derese kali sing banjir. Awak dhewe kudu waspada. Informasi iki nutup rapat ing wektu iki. Kula nyuwun repat, nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.